Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawoto. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagading Lelembut. Anggitanipun Subagyo kanthi irah-irahan jajan neng warung lelembut. Kedadian kang diaturake ing kalawarti Jaka Lodang iki dumadine wis puluhan taun kepungkur ing Glagah, wilayah Kabupaten Kulon Progo. Kurdi lan Karman loro-lorone jeneng Singlon kang mapan ing Josutan. Kurdi pakaryane bengkel sepeda motor, dene Karman pakaryane olah tetanen. Kurdi anggone mbukak bingkil ing pinggire dalan gedhe utawa jalan provinsi. Wektu iku bengkele rame banget, jalaran durung ana saingane. Bingkil iku doe saka omahe Kurdi udakara ana 5 kilometer, kudu numpak sepeda motor. Dheweke klebu sregep. Jam 7 esuk wis siap ana bengkele. Jam 7 biasane wis ana wong 7 kang antri ndandakake montore. Gandeng bengkele saya maju, dheweke ora geduga yen nandangi dhewe. Banjur dheweke golek kanca kanggo mbantu. Seminggu sepisan Kurdi kulaan onderdil sepeda motor ing kutha. Karman kancane Kurdi ora mung kanca ing kampung nanging kanca sekolah nalika ing SMP lan SMK. Karman pakaryane tani, mbantu bapakne. Jalaran bapakne duwe tegalan lan sawah kang amba. Beras lan sayuran ora tau tuku. Jalaran sawah lan tegalane asile wis bisa kanggo nutupi utawa nyukupi kebutuhan saben dinane. Kurdi lan Karman duweni kesenengan kang padha, yaiku bal-balan utawa sepak bola lan mancing. Sore iku Kurdi mara menyang omahe Karman. Udakara jam 5 sore. Wong loro padha ngobrol. Kurdi nyritakake yen bengkele laris banget. Dheweke nganti kewalahan. Dheweke uga nyritakake yen arep gawe cabang ing kutha. Dene Karman uga nyritakake yen anggone tetanen uga maju. Dheweke cerita yen sasi ngarep panen pari. Kurdi ngejak Karman, "Man, besok malam Minggu, yo do mancing neng Glagah." Karman mangsuli, "Siap, Di. Aku ora nggawa motor, bonceng kowe wae." Kurdi mangsuli, "Ha iya." Musana Kurdi banjur pamit mulih. Wektu iku wis jam 6 sore. Sabanjure Karman padha nyambut gawe kaya adat sabene. Malam Minggu Kurdi lan Karman siap mangkat mancing. Walesan, senar, pakan wis disiapake. Udakara jam 5 sore wong loro banjur mangkat mancing neng Glagah. Anggone mancing ora ning segara, nanging ing kali cedhake segara. Jam 6 sore wong loro wis tekan papan kang dituju. Wong loro banjur padha nyemplungake pancing ing kali. Karman golek papan. Doe 10 meter saka anggone lungguh Kurdi. Kurang luwih 30 menit
Kurdi wis oleh 7 kutuk lan sidat. Mengkono uga Karman uga wis oleh sidat 7. Wong loro banjur pindah nyedhaki segara yaiku tempurane kali lan segara utawa muara sungai. Ing kono iwake saya akeh. Ora mung sidat lan kutuk, nanging ana keting, buso, wader. Ing tempurane kali lan segara Kurdi lan Karman wis pindah ping 5. Udakara jam 12 bengi kepise Kurdi lan Karman wis meh kebak. Karman wis krasa ngantuk, banjur kandha. "Di, ayo mulih. Kepise wis meh kebak." Kurdi mangsuli. "Sedelo engkas, Man. Pancingku krasa disamber iwak." Bareng walesane dikipatake. Glubuk. Kurdi ngangkat iwak gedhe. Arep diwadahi kepis nanging ora sedeng, mula banjur diwadahi tas kresek gedhe. Wong loro banjur siap arep mulih. Kurdi banjur kandha, "Man, wetengku krasa luwih. Mengko yen ana warung kang isih buka, awake dhewe jajan ya." Karman mangsuli, "Iya, nanging sing bayar kono. Aku ora nggawa dhuwit." Kurdi mangsuli, "Beres, Man." Kurdi banjur nyetater motore. Karman banjur mbonceng. Wong loro tinguk golek warung, nanging ora ana warung buka. Wektu iku wis jam 1 bengi. Bareng tekan demeh, weruh ana warung buka. Lampune katon remeng-remeng. Kurdi lan Karman banjur mlebu lan pesen sego goreng utawa nasi goreng lan teh panas. Kang ana njeron warung kono wong loro, lanang lan wadon. Sing wadon masak nasi goreng, dene sing lanang asah-asah piring. Kurdi lan Karman padha mikir lan padha gumun jalaran bakul loro mau ora bisa ngomong. Kurdi nembung nasi goreng, Karman nembung teh panas. Yo mantuk banjur gawe teh panas. Dadi ing njeron warung iku situasine sepi, mung ana suarane Kurdi lan Karman. Bareng wis sego gorenge mateng, banjur diwadahi piring lan diulungake marang Kurdi lan Karman. Wong loro padha mangan sego goreng metekut, krasa enak. Dene teh panase uga diombe, rasane cespleng. Karman lan Kurdi gumun banget jalaran bakule yen diajak omong ora mangsuli. Anane mung mantuk lan mung gedhek. Anggone mangan lan ngombe wis rampung. Mula Kurdi lan Karman njaluk sego goreng, teh lan bakmi digawa mulih. Sing wadon masak gawe sego goreng lan bakmi. Dene bakule sing lanang gawe teh. Udakara 30 menit anggone gawe sego goreng bakmi, teh wis rampung. Banjur dibungkus plastik, dene tehe diwadahi plastik warna putih. Kurdi banjur ngulungi dhuwit selembar atusan marang bakule. Dhuwit mau ditampa bakule. Wadon banjur disusuki 2 lembar, ditampa dening Kurdi. Wong loro banjur pamit mulih mlaku tumuju papan nggone markir pit montore. Kurdi enggal nyetater pit montore. Disetater bola-bali ora urip mesine. Ganti sing nyetater Karman, nanging uga ora urip mesine. Kurdi arep balik menyang warunge, arep nyilih alat kanggo mbukak busi, mbok menawa busine kotor kang marakake disetater mesine ora urip. Bareng noleh mburi, ladalah
Bakule wadon dadi wewe, rambuté putih ngrembyak tekan bokong, untune mrenges, sandangane pating srantil. Dene bakule sing lanang malik dadi gendruwo, awake kebak rambut. Drijine gedhe-gedhe sak gedhang ambon. Mripate katon njengkureng. Untune gedhe-gedhe katon duwe siung. Wewe sarta gendruwo mau ngadeg ing ngarepe lawang warung. Kordi lan Karman wedi banget krasa gitoke mengkorok. Wewe lan gendruwo mau nyedaki Kordi lan Karman, joget ngubengi Kordi lan Karman. Saking wedine Karman ngamruk. Dene Kordi nutupi mripate nganggo tangane. Udakara 5 menit, wewe lan gendruwo mau banjur ngilang. Nganti suwe Kordi anggone nutupi mripate. Ora ngerti yen wewe lan gendruwone wis ngilang. Bareng buka mripate lagi ngerti yen wewe lan gendruwone wis ilang. Karman krekel-krekel tangi dibantu dening Kordi. Wong loro banjur ninguk jebule warung mau wis ilang. Kang katon mung wit asem godhonge ngrembuyung. Isih ana rasa wedi. Kordi banjur nyetater motore. Di starter sepisan mesine langsung urip. Wong loro banjur mulih. Wektu iku wis jam 2 esuk. Kordi langsung ngeterke Karman ing omahe. Tekan ngomah, Kordi banjur mapan turu. Dheweke tansah kelingan kedadean kang mentas dialami. Klisi ora bisa turu. Bareng kliyep sedhela njur tangi wis jam 6 esuk. Mangkono uga Karman sewengi malah ora bisa turu. Jalaran tansah kelingan kedadean kang mentas dialami. Kedadian kang mentas dialami iku diceritakake marang keluargane Karman. Esuke Kordi lan Karman kelingan yen tuku sego goreng, bakmi lan wedang teh. Disekseni keluargane, Kordi mbuka oleh-oleh saka warung anggone jajan. Sing dibuka dhisik sego goreng. Astaga, sego goreng malik dadi tletong kebo. Bareng buka bakmi, astaga, malik dadi cacing garing. Wedang teh uga dibuka. Astaga, wedang teh malik dadi uyuh kebo utawa kencing kerbau. Weruh iku Kordi krasa mungkak-mungkuk. Banjur muntah. Kordi banjur telepon marang Karman. "Halo Man, oleh-oleh wis dibuka apa durung?" Karman mangsuli. "Wis, ning isine njelahi tletong kebo karo uyuh kebo." Kordi banjur nerusake kandhane. "Oh, padha Man, duwekku ya ngono, malah bakmine dadi cacing garing." Kordi banjur kelingan yen oleh susuk utawa dhuwit saka bakule. Dhuwit mau disaki ing sak kathoke. Ibu lan bapake Kordi diaturi nyekseni. Anggone Kordi njupuk dhuwit saka sake. Bareng dhuwit mau dijupuk saka sake, gandrik dhuwit 2 lembar puluhan ewu dadi 2 lembar godhong gambleh utawa pace. Bapak lan ibune Kordi kaget lan celatu. "Di, warung sing kok tukoni iku sejatine warung lelembut. Mula yen mancing hati-hati, nyingkirana papan kan angker." Karman dikandhani Kordi iku banjur nerocos mripate. Kelingan nalika dheweke tiba saking wedine. Weruh wewe lan gendruwo padha njoget ing cedhake. Kedadian iku banjur sumebar ing kampunge Kardi lan Karman. Pancen glagah wektu iku angker,
Nanging saiki wis ora angker wiwit dibangun Bandara Internasional utawa NYIA. Mbok menawa lelembut wedi marang manungsa, jalaran saiki nglagah dadi tempat wisata kang ditekani para turis saka papan ngendi-endi, malah ana kang teka saka luar negeri. Dadi awan bengi nglagah saiki rame, ora kaya wektu Kurdi lan Karman mancing ing papan iku. Karipta dening Subagyo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 56 tanggal 18 April 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.